Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nineng. Kere. Kisuk mau anu cah. Nggon aku standur. Dadi ini ki aku magoni karo makku. Nek model kene kan dik garis dhisik gawe darat dik. Kalau kan jenenge kan kenteng to nek nggon aku jenenge kenteng. Digaris dhisik. Iki jenenge magoni, ndek iki aku magoni tandur karo makku. Tapi sayang cah ora ke video, soalnya apa? Sing video ora enek. Dek ini anakku sekolah, pakku ndaut, aku karo makku. Magoni. Lah terus adikku ning omah. Wonge sirahe bocor. Lha bocah. Ki delok cek sak kedhok engkas. Iya cek sak kedhok engkas. Cek sak kedhok engkas mudhun ning ngisor lege. Ndek iki bingung golek wong tandur cah. Wangek le ra goro-goro nek bareng-bareng ngene iki. Iki kirimane iki. Dek iki jane aku barang bluran ning bur kene lah tapi piye wong sing video ya ora enek. Kira gak ke video, ndek iki barang ya ora enek konten aku kesel cah. Bar ke sawah. Terus akhirnya bar nyapu isuk terus ngeterne anak sekolah. Baru tak tinggal di sawah magoni kuwi. Bar kuwi bar ke sawah terus langsung aku nek kepentingan saithik ngono. Nek kepentingan saithik kuwi nang ngene Mbah Yai jan. Terus mulai nang Mbah Yai akhirnya delok mbahku lara pisan. Wis suwi jane lah lara tapi urung kober ndelok. Akhirnya tak sempatno bendang bar ngono. Ya terus kere isuk sore langsung bakul aku ngomuan tok cah. Dadeke bengi wi urung sampai jam 12 aku wis tutup. Jadi langgek jam pira wi? Langgek jam 10 iki wis tak kukuti aku ngomuan tok. Wis enek wong to. Enek wonge wis tak omongi nek arep mara wis tak omongi nek aku arep tutup ngantuk ngono. Soale gak turu awan. Terus dhek yo gak apa-apa sediluk wae. Ya wis terus akhirnya tak bar wong kuwi terus tak tutup. Lah sing sore ki aku wis turu-turu nang nggo kursi. Tapi anak bocah 3 mbok 4 ngowan tok cah nek awane nek gak turu. Bakul bengi wi kok wong loyop kala. Keong cah. Keong iki kudu diguwak. Mangane tanduran. Lha lho. Merugesi tanduran lho cah. Oke. Dek iki disemprot pakku jene. Kok yo akeh to. Aku luwoyop cah nek gak turu dadi luwoyop. Lah iki cah. Takjak taren wine. Boh tapi wong enek apa ora? Takjak ndelok. Takjak ndelok wong iki nang utang ngono tapi sing duwe mbuh enek apa ora? Ada tandure. Api pol ning etan ngono.
rembet apa ora lho maksudku. Iki makku ki anu cah jogo-jogo maksude ki sekirane kurang ki senek calangan ngono lho. Soale ketoke kurang. Soale kurang cah. Terus jagani ngono nek apa jenenge? Nek ngarani nek dipangani keong apa? Lali aku. Jagani ngono iki bareng. Duh. Waduh lho cah nang wetan kono lho. Aku hari-hari iki gong iso ngalor cah, maksudnya urung iso ngene Mas Andi. Cek repot e. Kok nek wis bar sawake lah nggih aku tak nginguk Mas Andi, maksudnya nginguk brambange karo kumpul cah-cah. Iki dinane iki urung iso. Iki waduh cah mlakune sumpah iki lho. Nang poncot etan. Jenenge wong taren ya to. Mbuh oleh mbuh gak iki. Penting taren dhisik. Heeh. Dalane gak umum e. Lembahe sing di sawah iki gaene ning warung cah. Cuma dek bengi kuwi wonge gak enek ning warung. Gak enak cah tibake, soale apa? Soale dienggo dhewe sawah sitoke ya tandur akeh cah anune omahe welut. Dek mau anak metu to welute sitok tak kira mati tak dekep. Duwelep nang ndase. Wah akeh cah. Aku ndek mben wis digekno pancing bapakku. Kok sore-sore nak longgar ya to. Mancing iki lho. Iki ya welut iki niki. Dalane ekstrem cah. Heeh. Aku sok mben cah nek brambange Mas Andi wis panen. Aku arep apa jenenge? Arep ngedolne brambange Mas Andi kuwi lho. Ider tapi nggo ceritane. Lah. Dadi muga-muga enek gratisan, enek teman-teman sing baik beli to. Digawe gratisan. Nangko dadi brambange Mas Andi iso payu cepet ngono. Jadi wong desa ki nek dituwi gratisan no suweneng cah cepet ngono. Kriuk ngono. Lho cah nek welet cah. Cuwilik tapi. Tapi kan ndelep neh sing ning kono nduk gedhi jane, sing ning kono sak danganan pancing lho jane. Tapi ndelep neh. Cilik Pak. Cilik. Anyekar rawani. Seneng kono ke gedhi jane tapi ndelep neh tak kira mati arep tak cekel. Gedhi jane seneng kono meng. Tiba nduwelep neh ning rong.
Wonge alian ning sawah sitoke. Aku wis teko. Pira-pira. Aku nggawa pancing. Gedhi kok, sakmene jegedine kok. Lah sing separo ki terah yo anu. Separo awake iki ndelep separone. Ngungul. Arep tak cekel lah kok sluntup. Wakeh tapi ronge ngene Mbak Sidi. Wong niki sabene Mbak Sidi ya Mbak. Badhe nempel wineh nek turah. Alah Mbak iki ya cumpen kok. Bar kok kene engko ning sawah sitoke. Nang anu, kulane mantu iki anak jinak. Anak apa? Anu kuburan ya. Lah wong Oga wilo nggawa pancing wong pakane renek. Lagi mbok dhewe wis bar. Kok berarti? Lah engko nek dienggo anu. Sulam. Sulam ini ora dincepno jekuke wong. Anu, Mak. Nek cara we turah ya aja mbok bongkok gedhine. Saithik-saithik encepno nggo sulam ben gak dijikuki wong. Nek gedhe-gedhe mesti jikuki wong. Iki sementara sudah dulu canggu tak jak mancing apa iki? Mancing kelop-kelop. Iki kapung somong tuandur biasane akeh bolongane. Aku tak ajak mancing sementara aku jam 8 arep njikuk rapot dhisik karo anakku. Kok nek wis bar njikuk rapot, tak ajak mancing ning sawah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.